Widok Setiabas Ilokasi memonotori Juragan Kayu Piran Rangkah Circle Tridoyo Basuki Kang Doyok non Mbak Dilampun kepareng jumeneng siang pen moro rakli iling mani seati setiaku iso anduweni marang sang Yasulasmi lagu lestari dari Nasbanto Cilacap para monitor diaturkan Mbak Dila.
kasih. Terima kasih. Bro kita. Selamat malam semuanya. Esok kok tempiling to nang nyong to cing nyong disentak-sentak. Balik nguku di gamelan tekan rumah plek. Aduh. Ngamuk ngruwagna trat takut. Urung rampung kok jadi dundun. Beneran dewek to. Ya, Mbak. Dua-dua ditimbali dalam waktu Kang Daya kaya sepotijo urut kacang Mbak Genes Mbak Irma hayu so Sinong Budaya Langsung menglagu. Yo diaturi sapa karo penonton Mbak Pancen Genes takon apa blas apa? Sensi bang. Pancen kok, maksudnya apa kok? Beras, Mbak Genes. Doyok Mas. Tas uli beras mau. Iya kok. Aja ngomong-ngomong. Arep didol apa ora jarang arep didol. Wis tak duduk ambil nang warung. Ya bati ya. Wilujeng wengi Mbak Genes wilujeng wengi Dalu bali Irma. Mbak Irma monggo sapa dateng para tamu sinten ingkang sami rawuh Lik Jaya Lik Warnos. warna rawuh terus Warno. Mas Dalang Immanuel. Immanuel. Wonten Pak Kodirun rawuh. Wow. matur nuwun Nggih Pak Saijo rawuh. Pak Saijo rawuh. Nggih. Di Sinten kepala kali Mbak Irma? Bapak Kepala Desa Oh Pak Kepala Desa. Bumi Rejo Nggih, Bapak sesama. Ahmad Irfan lagi Bapak Lurah saking Waluyorejo. Waluyorejo Bapak Tukijan Pak Timi Yogi. Pak Timin. ya Mas Betor. Alhamdulillah. Mas Betor ya. Kaki timin ya rawuh kaki timin. Nggih rawuh. kaki timin ya rawuh ya Oh, nggih wonten penyunan saking komunitas penggemar wayang kilang kang Hidayat ingkang lenggah wonten Sragen niki Oh Sragen. nyuwun anake sapa Pak Dalang lagune Nah, lu anaknya siapa? yo gua anake sapa kowe Ngandel. oh iya Nyong anaknya siapa nyong? Jel yo siki Nyong anaknya siapa? Lah jare anaknya Jarwo. sapa anake sapa Jarwo. sapa anakmu Ah, Jarwo. Wis menyapa burung? Sudah. Sudah. Doyok ya. Sudah. nggih kata niki sing do nyuwun lagon napa mboten secara menghubungi jenengan nyuwun lagu napa Mbak Ir kemarin jenengan disapa DM mana ora? Bahasa Ijo mangke diaturi minggah Pak Timin tukang Oke. aturan minggah Bopo ker nyawer Pak Timin. nggih Pak Timin Kodirun Mbak Pak Kodirun Monggo Pak Komandannya Pak Kodirun monggo Pak Saijo monggo. Pak Saijo monggo. Saijo, oke. napa rombongane Mas Immanuel ya rawuh Monggo. Grup dablongan monggo. grup dablongan pripun Pak Saijo. Mboten minggah. Bapak monggo. Pak Kaji Saijo Oke. Monggo monggo. kali napa Pak Kodirun PR ada Lagune napa Pak niki? Kodirun. Pundi tiyangé? Pak Kodirun pundi nggih? Ampun kondur, nggih. Apa tundang maning apa? Oh niku Pak Saijo. Ah, Pak Monggo, Saijo Bapak. bisa minggah. Monggo. monggo Pak Saijo Disepot Mas. Semprot, yuk.
silakan. Alhamdulillah sugeng dalu. Nggih. Ajeng kan pripun iki kula Mas Doyok. Dodol tahu. Aduh. Ampun ngaten Pak Alhamdulillah. Doyok. Wilujeng wengi Pak Haji sae. Alhamdulillah sugeng dalu. Matur nuwun gini pun panjenengan mensupport dateng kula sak Nggih. kontorman sinumbudiya. Pak Amin. Haji, lagune napa Pak Haji? Nggih derek mawon. Ya, Nggih. randa kempling ya. Randa kempling nggih purun. Ya, apa-apa Pak Haji? Nggih, randa kempling. Randa kempling apa-apa Nggih. Pak Haji? Nggih monggo randa. Apa mendem wedonan? Randa kempling mawon. Randa kempling. Randa kempling yo, so. Nggih. Monggo mriki tengah Pak Saijo. Nggih. Monggo. Nggih. Dapun di urung ya. Nggih. Tarik Pak Haji. Sing penting joget. Ya betul Pak Dalang. Lelo lelo. Pundi cahayu pada tidak pundi. Selamat malam PWLH Mas Sugeng Parmanto. CV bisa perdana Mas Widi Kesuma Mbak Yusono Kang Mas Warno Bandung Mbak Dwi Li Jakab Singapura Abe Lurah Mas Bridot Setia Bas PWLH Iman mewakili karo Bridot Matur nuwun Bobo Haji gentol genten niki wektune ben lakone ya kecekel limbukane kecekel niki gara-gara nggih lakon melih. Setunggal malih Pak Dalang. Nah, menika kali sing dereng jumeneng mangatui jumeneng Mbak Lilis karo Risti. Duet kali Anu, Haji kula saya. nyuwun tayuban mawon. Niki kan paguyuban kajenge desa dusun apa niki? Kedung Kajang. Kedung Kadang Citata sakit Ben guyub kali Guyub. rukun. Ya, Nggih, rukun. kula nyuwun anu, Nun sewu Pak. Kaji nggih, niku bab perkawis guyub niku sae. nggih. Ning embel-embele niku mungkin nggene jenengan apa nggene kula. Embele-embele Lah guyub turukun, lah maksudnya turukmun apa turukun? oh turu kuning kagungane sinten. Nggih. Coba sing saged nglengger sinten? Sing saged nglengger. Ayo. Oh niki nggih. Nggih nglengger. Nggih. Renggong manis napa, Mbak? Pak Haji saya menika Renggong manis nggih. kagungan turu. Gedinge tayuban nggih. Ampun banter-banter nggih. Anu pun sepuh. Mangga lah Nggih, sepunggal mawon.
lenggere. Harni, har. Ajeng kijing miring nggih monggo. Ora apa-apa. Renggung manis nggih monggo. Kijing miring Harni. Nggih. Kali Pak Saido kajenge guyub turu. Kun. Mangga kijing miring har manut har. Engko tak sawereng aku har. Wakili Pak Saido sing nyawer. Oh, ora gelem. Oh, ya Ores. Ora gelem sing tua Pak Saido. Allah yo Allah ki kakine Allah Pak Haji ngijing Pak Haji sae ayo ngandel apa ora Pak Haji diguyer Pak Haji manyir temen terus Pak Haji megot Pak Haji pedot rasane kepriwe Pak Haji rasane kepriye kakine sepete kum ala paksa ijo tuntung gentak labuh lager segongan banteraken dontak dadak rasakna Pak Haji diguyer banter Pak Haji diuntrem Pak Haji mentur receh manyir ya Pak Haji matur sembah nuwun Pak Haji nggih nah kepeksan iki gandeng pun kula aturaken lelegen menika iya sih bener alkon joget karo bapake oh ya wis ora ilok banyune dhewek masa dijogeti Jiron 456 lagu selagu monggo niki bar niki mengke bali menyang Pekeliran penyunan lagune napa Mbak Genes Puspitonolo jos yuk
Sinom Budaya Puspitanala. Fitri Resti Fitri sih. anu sapa? Risti. Risti. Kali Mbak Irma Lilis Irma Genes Risti Dila. Yo Puspanala kados Puspitanala. Puspitanala. Wis. Sinom Budaya. Mas Warno Guru Warno Kalang Manten ugi rawuh kali rombongan petanan matur nuwun. Sing topo kumelon